Durantasena kae wong kocluk. Modar tenan iki. Kowe ngopo e? Kowe ngopo lho? Melayu nendi? Rono. Adegan. Ora nyono nek nasib e awake dhewe kaya ngene. Ngopo jane mbok terus terang? Nek kira-kira urku dara iki ngandhake anak-anake. Giacut kok jontor-jontor sena. Terus kok nyebar golek awake dhewe ora sawedi to. Kowe mungsuh wong tuane Gatot kok jontor-jontor sena cecekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Ana ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Oh, bahasa Indonesia arah cerok berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Garkaca tekan kene, Ndara Garkaca senengane nguntir sira. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur, aku ya kulino nyembur. Ndara Antasena kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora nduwe sopan santun, ora nduwe tata krama. Wani karo wong tuane iki sing ngontos endok. Antasena, Antasena. Guyon ah. Ciluba. Wes wong tuwa kok diciluba. Kleru le nata wayang iki kudune nang kene. Agen gandapan. Mulak-malek kowe. Nek carane ketoprak iki metune saka kene ora saka kene. Totok-totok ngono kok totok-totok saka kene ya ora apik. Kok ngono kok kon ngekeki kamar hotel. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Ana ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Oh, bahasa Indonesia arah cerok berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Garkaca tekan kene, Ndara Garkaca senengane nguntir sira. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur, aku ya kulino nyembur. Ndara Antasena kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora nduwe sopan santun, ora nduwe tata krama. Wani karo wong tuane iki sing ngontos endok. Antasena, Antasena. Nek tekan kene tandangane padha-padha le petuk. Kowe mbiyen DSD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu e. Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka iki lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Istirahat dirembat gerak. Wah. Kap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Mek iso digulu e. Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Krak. Mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae truk. Kowe kire kok kowe. Ngopo ora ngandani? Aku naik kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet, pucet matamu. Konangan. Rene. Ndara Antasena ora apa-apa. Asem e. Apike njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa, aku kocluk tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena padha-padha lepetuk, ngono to. Guyon ah.
Ciluba. Wis wong tuwa kok diciluba ya. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, we keweden to. Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? Polisi. Anu nama lu? Baladewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendele. Pustaka Jamus Limasada diasta Sinuwun Darawati. Gluduk. Pengumuman berita lelayu. Puas kowe, heeh. Arep ngame-ame warisane bapak kowe. Ora lah diar kon piye, maju ya mutar, mundur ya kelangan wong tuwa. Nek cara aku ya, Tru. Heeh. Tinimbangane mulai kelangan bapak, luwung neng kene dadi bledok. Sidede blegek bodo-bodo. Si blegek bodo, si gedede blegek bodo. Angel kata-katane. Heeh. Ngono wae. Wis diikhlaske, mati ya iso wong urip sing dinteni apa? Kejaba mung modar ta. Kowe karo aku ki mung ngenteni urutan. Heeh. Saiki mati sesuk ya mati. Wis dilakoni. Sing mungsuh Ndara Werkudara. Kowe. Oke. Sing mungsuh Ndara Baladewa. Kowe. Sik. Iki wong loro. Ha iya. Lah sing mule aku nuntut Ndara Werkudara kok kowe sing mungsuh Ndara Baladewa kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Rawani kabeh ora. Apike kleru le nata wayang iki kudune nang kene. Gandapan meneh mulak-malih kowe. Nek carane ketoprak iki metune saka kene ora saka kene. Totok-totok ngono kok totok-totok saka kene ya ora apik. Ngono kok kon ngekeki kamar hotel. Ya mlayu ta yo. Yo. Mlayu nang ndi? Mule. Iki awak dhewe. Mati tenan, Gong. Mergane mati tenan. Ah, modar tenan iki. Kowe ngopo e? Kowe ngopo, lho? Melayu nanti rono tiga orang nyono nek nasib yang awak ini bengayangin ngapa jane mbok terus terang nek kira-kira Werkudara ki ngandak ke anak-anak giatut kau jantar-jantar sini terus kau nyebar gula ya awak dewe orang sawet dulu. Kowe mungsu wong tuane Gatot kok contor-contor nek cecekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Ana ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Wong basa Indonesia ora cocok berkata itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Garkaca tekan kene, Ndara Garkaca senengane nguntir sira. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur, aku ya kulino nyembur. Ndara Antasena, kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora nduwe sopan santun, ora nduwe tata krama. Wani karo wong tuane iki sing ngontos endok. Antasena, Antasena. Nek tekan kene tandangane padha-padha le petuk. Kowe mbiyen DSD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu e. Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Istirahat rembat gerak. Wah. Kap gerak. Nek mengo-mengo no ya iso. Mek iso digulu e. Maksude nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri no ya iso. Iso. Balik kanan. Krak. Mundur 2000 langkah.
Hei, srene. Aku nang kene wae truk. Kowe kire kok kowe. Ngopo ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet, pucet matamu. Konangan. Rene. Dorontosena ora apa-apa. Asem. Tapi njuk ngapura. Nang ngapura nggih, Den. Ora apa-apa, aku kecluk tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena padha-padha le petuk, ngono to. Guyon ah. Diluba. Wis wong tuwa kok diciluba. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, we keweden to? Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? Polisi. Anu nama lu? Baladewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendel. Terus metu njaba rame banget. Rika Bagong panomane mendi minggat dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus melipir lunga kula. Terus tekan kene iki. Lah aku iki mau dundang bapak. Wuh, timbali Kang Rama. Heeh. Kon golek iki karo Bagong. Kon bontotane kon ngerincung sikile. Mudhar ora kowe tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane eneng ngopo to, Pak? Bapak crito nene bla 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 bla. Saiki iki ngono kuwi, Truk. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Iya. Pun ngerti ceritane? Wis, terus aku ngluputke bapak. Kakang Galgo Kakang Torjo sing maune arep mbonto kowe ora sida mangkat. Wo, telat. Ora. Ora sida mangkat mergo bener ki omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Garwaca, Kakang Antarja, aku arep ngewangi karo kowe. Tenena. Apa? Apa, Gong? Tenena, tenane. Tenane. Tenan. Lahir batin? Lahir batin. Gilani ora. Wah iya. Ngambung kok karo deleh. Itu. Ken mau rata itu gitu. Ora ya tak godolanan. Jiji. Ngelae. Ayo. Terus carane? Ngene, majuwa mengko nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Wah, iki ngewangi nek ketoke mung ngapus-apusan gitu. Ha piye? Ha iki kok kon maju ki nek lara-lara tenan lar nambani nganggo apa? Mbok ora sok aneh-aneh. Kuwi aja ngeyel kok tapuk rambimu lho. Iki banyu sungut iki. Iki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong loro, nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Weh. Apik. Niku tukul napa karepe dhewe? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bes. Bes dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing iso liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parangtritis. Gobloke ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kon maju. Ngene wae. Nek kowe ora wani maju, kowe loro tak dandani gelem ra. Dandani napa? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to saiki ora? Ya ya gawe ya nang ndi? Lah nyewa nang ndi? Lho nyewa piye? Sarana Cipta. Walah, lah tak ngundang Cipta bareng. Ora. Sarana Cipta iki tegese nganggo kebatinanku kok iso wujud kaya ngono. Oh, siap, siap. Urung mesti lho aja dijupuk sik, urung mesti. Ora mirang-mirangke rombongan kok. Lancang sak. Wene cara kuna seneni kowe. Oh, ndukoke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Ana carane simbah-simbah mbiyen seneni simbahku mbiyen nek ana muni urung badar disebut jenenge urung cukup. Oh.
Om biyen iki njukuke wayang nganggo sasmita to. Hmm. Anggere dalange wis. Ah, ngene iki Werkudara. Oh, mbok kandhani. Anggere muni. Ngene Gatotkaca. Nanggre dalange Anoman. Dalange sapa? Antasena gundul mulaca. Ana wonge. Ana wonge, ana wonge ra. Wis ya ngono wae ya, nggih. Engko nek tekan kene, lha kula mengkene diajar nek Ndara Baladewa, weh, nggugu ana Baladewa ngembayang mati glendang nang kono. Kowe tak nehi kekuatanku ora apa-apa. Kowe percaya ora, Truk? Percaya, Nak. Aku kok ragu-ragu ya. Ora wis to santai wae. Weh, anggone kebaca di mati kowe bles. Mati tenan kuwi sing nang dhuwur sirah kuwi kutil tenggul mlocot. Kuwi diperes ora metu banyune. Ayo. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, Truk. Gongge. Manut pokoke nggih, pun pokoke tak cipta nggih monggo. Ngempet-ampegan. Ayo, Truk. Ya. Oke wis. Tak suwun karo sing gawe rup, muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Ngono wis malik ora ndeleng lho. Aja gembelo sirahe. Tek sapa iki, Mas? Tekmu. Mangling ya. Karo saya dhewe kok lali. Wis suwe ra mangling aku. Wis ndak kok kean omong kok ndak malah ora rampung-rampung. Nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winaya ngasepi sumimpen telenging kalbu. Ong pambukaning warana tarlen saking bung ical wujuding ku ora bagong miwah karo Petruk babar dadi wujud nata mandura miwah Raden Werkudara. Kleru. Truk, Nun. Gong, Nun. Waduh, lek ku maca mantram sajake kleru. Sing karepku dadi Baladewa iki Bagong, lah kok malah Baladewane Petruk. Pun mboten napa-napa sak anane mon. Ora delunggungi sarane Bapak Werkudara lungguh dhuwur. Aku wis malih, Truk. Wis. Wis ora Bagong, wis ora Bagong kuwi piye to? Aku wis Baladewa iki lho, sandangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bapak Werkudara aja lungguh ngisor. Lho. Apa nganggo pecah bane? Werkudara iki nek arep mati ngono kowe, radong anake kok radong. Tenguk mburi. Ngadeg ora aja tenguk, Werkudara iki ora iso tenguk. Nyiw. Wah, ya wangun-wangun dandananku.
wangun ning niki bakale mudhar kok. Aku mati ngopo? Lah nek sinuwun Mandura ngerti tenan. Wah, iki aku ngedep kaca, jejeki siramu. Iki. Wah, ana Werkudara Suden. Aku dereng mlendrung. Apa nek sujud kudu mlendrung apa? Ha kudu ora ketang sithik. Ora mlendrung ya rasib. Diapure ora. Rada maju to, nggih. Coba saiki aja nganti ketara tak tes. Ora pangling kaya Siwa Mandura. Wah, anakku nggih anakku wong gagah. Antasena ya iki wakmu ing Mandura. Begitu katur Pak Dhe, pengis tuku tambah nono. Ndak gegem dadiake jimat. Bapak Werkudara. Aku mau dadi Werkudara anu Baladewa wae, Tru. Ora wis, wis angel diganti wis gawe wis. Nyuwara sing gedhe, suwara weteng, suwara weteng. Waduh. Malah muntah. Wah, wis sedina mengki sekenan tahu. Muntah. Wis ngelih meneh iki. Suarane digedhekke. Wah. Nah, wis wong. Wis wis aja diwah-wahi ya, aja. Anu apa rasah diputer-puter, Gong? Nggih. Ndak wah volumene, nggih. Bapak Werkudara. Wah. Aku ngaturke sembah ya, Bapak. Wah. Nganggo omongan. Wah. Omeh wae wae wae. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Antasena. Anakku lanang cah bagus tak tampa. Bapak karo sapa? Karo ibumu. Saka ngendi? Tamasya. Aja guneman sing elek-elek lho, Gong. Ngundak ketara. Ya, nggih, ya Antasena. Bapakmu ora bakal guneman sing elek-elek. Werkudara slamet to, Yai? Pangadure Baladewa kakakku slamet nek tapi. Pun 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 ngenten niku ora apik pun mungkin nek diajar niki sing diajar nek kula ora ketara. Aja kaya ngono. Aja sebrono aku ki ya golek pekuripan. Yo Werkudara, wis do linggo kene. Engko nek kae do teko tandang ngono ya Pakde. Wis ora usah kuwatir aku sing bakal nandangi karo Nata Mandura apa dene Werkudara. Ketoke penak uripe, lelakone bakal penak ning ngrekoso, Gong. Iya. Ih, tangane kleru. Ki ning kene. Eh, pokoke kudu tata-tata. Iya. Ning kudu tekan kene, nek perlu ora usah omong kok ndak ketara. Iya. Nek nganti do tekan kene kowe ngomong malah ketara aku arep diajar malah cilaka. Iya. Nganggo kata-kata kok. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Kowe aku sik sing methuke apa kowe sik? Kowe sik. Aku sik? Iya. Lah kok arep ndi? Bali. Lho. Aja bali iki didandani dorong to sine kaya ngene iki men iso mirang-mirang Nata Mandura kok malah bali. Wah. Kongslet ta, Tru? Telake mingsle. Ngajeng nyuwara gedhe ora bali-bali. Loh, lek loh, iki Baladewa karepe iki. Barata. Panus maning
jajalan ati iblis banget. Iki aku kok ngedep kanca iki piye? Iki sapa iki kok nandang cara bola dewe iki? Wah, jan. Jagat Dewa Batur ya jagat Maitungguru aja ngawur gawar ngawur. Iki Tata Mantura Prabu Baladewa. Ya apa ora Werkudara? Iya. Iki adiku lanang Jodipati sing dadi seksi yen to iki Tata Mantura Prabu Baladewa. Ya apa ora Werkudara? Iya. Wah, panus maning jasa iki aku ora panglingi. Iki suarane Petro iki sing mati iso ngembari karo aku iki meng Petro. Iso nyuara padha karo Baladewa meng Petro. Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Es, ora san dadaku yen gunem tanpa guna. Ayo nang kene. Ditemtoke kowe apa aku sing tekaning mati? Wah, kelakon mati jeneng aku. Ha, mati jeneng iblis lalat menungso dadaran kowe. Bajigur kenangan. Wah. Soboy. Aku dorong. Sadron jodi mati. Wah, kowe ngembari karo Werkudara. Jeleh urip. Wah, aku sok jeleh seora. Karemu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo kowe tutu Werkudara. Aku Werkudara, tutu Werkudara. Wah, edan. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitiran ing asta kang mitiran ing asta aning asta Setyaki wonten imbalan Gonesia tidak kanti yang mengajab supaya Prabu Negara Ngamarta mergo pun kakang nyumpeno yen to Ngamarta kaya koncatan yoni mriki mula kuwatir penggaling pun kakang tu menisi adi ndak kanti tanpa ndak jarwani bakal tindak menyang endi pun kakang yayi wonten timbalan iki wis tekan tapel wates sak jabaning rangkah Negara Ngamarta kasinggihan lha kok tak ora mati nduga mono kae ana ing kadowan bleduk mangampak-ampak lebur kasabuting angin tak kira kerai banteng karo macan lah kok jebul ora panglingi iki malah ana kaelokan ing jagat lelakon sing edapi-dapi wonten menapa Prabu tak sawang kok Prabu Mandura kok padha gelut karo kok Prabu Mandura lah kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara kae iki lelakon apa Setyaki wonten pundi menapa kae sawangen satu ngiri lampan yang ngedapi-dapi koko Prabu iya koko Prabu meniko titi sing sanggiwang Bathara Wisnu ngertos dateng lampan yang keng kelampah lan ngertos dateng lampan yang keng dereng kelampah meski mawon koko Prabu mboten badi kekilapan dateng lampan meniko marata coba tak sawang ikan di koco paisan ini lelakon apa Setyaki kula semanggaken
katriku mulung mangrembak ing wadya Kurdakara. Kurdakara rek kiri-kiri ronang kono. Oh. Jagat Dewa Batara ya jagat Pangestu Ngara. Kon menapa kok gumujeng? Lah bareng tak waspadake Kakang Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo swijining Nalindra ingkang citrane tan prabeda Kakang Prabu Mandura. I. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petruk to. Petruk. Iya. Setunggalipun kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik wae. Urung dikandhani kok wis guyu. Mergo nek tak kandhani kowe mesti saya maido. Sebabipun Werkudara do gelut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba ngerti ora? Mboten ngertos. Mbok ya dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten. Dipun paksa iki mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Mergo ana sing dandani, anakku ngerandu gumbolo kabeh lakon mau cetha ning kaca paisan. Ora, Bu. Mangke mindak keling seman. Lah iki ana ing kene tuwa tandha pitakon ing pun Kakang lah kok dadi padha regejegan. Punakawan karo bendara iki eneng lakon apa ning negara ing Ngamarta? Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misao Baladewa. Nggih. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh iki. Rugeten jaken ngadoh supaya aja nganti padha panca bakal. Istaken dawuh. Ayo sedaki sawi kula diraken ora Bu. Dwinares swara Kresna kalangkung. Kalangkung tresnanira marang diabanon cinawi.
Kresna, wonten dawuh. Aja mbok pisah. Aja mbok pisah menungsa ra tataran. Wani ngembali para panguasane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngembali marang kadangmu Mandura. Kresna, aja mbok pisah. Inggih, inggih kula ngertos. Kok Prabu sare? Wah, ora iso. Sare, sare. Kula aturi sare. Wah, Kresna. Aja mbok pisah. Warku durung tak idiake sirahe. Kresmin. Kresna. Aja mbok pisah. Lah idai-idai men ora keju awake. Iya iya ya Warku Dara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Kok ora pula aturi sabar. Ing atase pun kakang iki Nandra Mandra dikembari karo menungsa ora tatanan. Aku sing dikembari Kresna. Aja percaya kuwi Petra kuwi. Inggih kula ngertos sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petra lho Kresna. Inggih. Inggih. Sediaki, sediaki. Wonten dawuh Prabu. Ya syukur si Adi ento iso misal karo rekan. Nggih. Menapa Prabu Kresna dahar kepelan. Panganan dhewe. Setiaki iki ya aneh-aneh ora. Kok Prabu Baladewa Petra ora aturi kendel. Lho, aja ngawur, gawar ngawur. Aku dudu Petra. Wis to. Ora sang ngapusi karo aku. Petra wae dudu. Tutu, senjata cakra taman. Ya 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 Petra, Petra. Ojo nggunakake senjata cakra ora. Wow. Digon rene idiake ndase. Wah, ngembari karo Warku Dara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya kalau kae. Aku adimu. Aku adimu Warku Dara. Iya, ya Warku Dara sabar ya. Iya. Wagre kowe isih milih kaya sudet. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine kagang ni. Iki. Landhep apa piye? Bar tak go ngirisi Brambang. Warku Dara aja semrut Warku Dara cerewet. Kresna, wonten dawuh. Kuwi Petra kuwi Adilana kuwi. Kuwi wani karo pon kakek mergo pon kakek mbelani karo kowe. Lho mangkene piye? Kok panjenengan mbelani kalian kula menika lalaripun kados pundi? Lho kose to. Si Adira lagi wene mlestu kono Gorong Amarta to. Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten Garing Amarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki nderekaken kalian kula. Kok ora Bu nembe kemawon kok ora Bundurawati rawuh wonten Garing Amarta. Lho kose. Kose ra. Lah sing gawa Pustaka Jamus Kliwasa iki mau sapa? Memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta pustaka Kyai Jamus Limasada ngandhakake Ndorowati ke taman pegeblok iki mau sapa? Lah ra tenan to. Wah, Warku Dara piye Warku Dara? Warku Dara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti Sadi mentolo karo Sedewa. Pon Kakang mentolo karo Petra, kamu kowe mentolo karo Bagong kok dadi iki piye Warku Dara? Wah. Rasano. Wong ki nek kesusu. Ora nganggo petungan sing genep saiki rasano. Aduh, aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulitan. Lho kok sik dadi iki genahe sing duduk sing nggo pustaka jaman semana kok duduk kowe? Sanes. Kula nembe sowan. Waduh ciloko. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik. Sedewa ditundung minggat? Yo. Sing nundung sapa? Aku. Warku Dara nundung minggat Sedewa. Warku Dara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Aku ora welu-welu mergo desaku. Lho kok dadi kaya ngono Warku Dara?
Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndarawati sejatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Klima Sada ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandone negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Saiki rasane saiki. Hm? Apa dianggep apa sing dadi panyokro bawaning Nata Mandura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasane. Walah, idake. Sapa? Bu, sapa? Kok ngareng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya e padake. Anggere lali suarane. Kuwi ora Bu, piye? Satriya tuwi Nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok ora Bu? Piye? Piye Yayi? Lho, diapure kowe lah, nono aku. Kok ora Bu sampun. Anggepe kaya bola dewa tenan iki lho. Lho mung muni Yayi kok ora entuk iki Yayimu dhewe wong piye? Iki Yayine wong pirang-pirang. Piye Yayi? Kok ora Bu sak menika nglaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Ya ini kurang ada salon sing buka nganturi salin wujud Petruk aku ini orang ngerti ya sekarang iso tadi pulau diwa mau sing tadi pulau diwa ini untuk sini gue gak ciloko mereka dulu ya orang ngerti orang sinau lah di orang ngerti orang omongan rokok ya yung yung ini edan gue kok dicubles orang ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning Nata Ndarawati kowe bali kaya wingune. Werkudara nggih nggih. Werkudara? Nggih. Ayo iki tengok kene. Yo. Ngadep rene. Baji kering bareng ditotok suarane Bagong ngampleng cengel e ra siap e bali kaya wingi ngene ora kawan. Petro, Nun. Lah kok kowe sowane negara Ngamarta bapak gerah. Bapak niku isane waliyane Rata Majati, waluya ngene nandang raga, nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Arang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Mongko pusaka diasta Nata Ndarawati, Ndarasdewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti bapak takon Petro endi Pandhawa? Kurang siji, Pak, pustaka ilang nek seda pripun? Lho, apa bapakmu le loro wis banget. Wah, wis ora iso apa meming mripate tok sing kedhap, kedhip. Enak diduduhi dhuwit pira, Pak? 100. Ponokan ki nek loro kabeh mesti ngono kuwi ya. Nggih. Abeh niku. Turun kok lorone. Iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Ndara. Sing dadi kowe Werkudara sapa? Antasena, Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke ana kula ming manut e. Petro, Nun. Kowe bali yo. Lah mengke nek bapak takon sadurunge kowe tekan kono aku wis bareng karo Pandhawa sak anane dhisik. Tak suwane ning Karang Kadempel. Mengke nek nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka Jamus Klima Sada mboten ketemu. Nek nganti bapakmu tekan ning pati, aku belok pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali yo. Nggih. Bagong bali yo. Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh, mboten. Mulih, nggih.
tak sangoni Pujo Basuki. Wah. Pahit. Pahit iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyo. Sing gawa Petruk nggih. Pirae, Truk? 20. Ngapusi meneh. Saka kene ketok ya, Nyo. Yo. Abang kok 100. Nah, 50-50 mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dumpong loro. Heeh. Ora masalah. Kowe mlebu warung mangano sak oke-okee, engko omongo nek sik mbayar aku. Wah, kuwi dagelane Pak De Kesti. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih hafal wae. Isih. Caopen e. Wis padha mangkat to ning nggih ngestakne nyuwun pamit jinun sing ati-ati aja kaya bocah cilik to ning nggih. Sampeyan ngaten menika kala wau, anginipun badhe ngudari saestu angel. Yo, pun Kakang nyuwun ngapura. Yen nantipun Kakang luput, kalimput merga saka pokal gawene menungsa ing Mimbunata Ndarawati. Wekasan nyidra pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Mugi-mugi kemawon dumawaing pusaka menika kala wau wonten astanipun tiyang ingkang boten sengit kaliyan para Pandhawa. Wekasan boten damel cintrakanipun para Pandhawa. Awit menawi tetiang kala wau sampun kedunungan pustaka Jamus Klima Sada mongko badhe nggadahi tumindak ingkang boten sae kan para Pandhawa menika bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Yo muga-muga kresna. Kaho Prabu? Nggih. Kula aturi nenggo dhateng ing rayi dhateng negari Ngamarta. Lah terus siadhar tindak menyang ndi? Perkudara. Nggih. Kadang Muyayi Punta gendongen kandinen supaya sowanan ing Karang Kadempel klebu Janaka lan Nekula. Sedewa durung bali. Mengko diaturake wanan Kakang Semar Badranaya. Mergo ngerti ya. Nadyan kae derajate ngaceplik kae mung wong loro saudon telu saurupan nanging Kakang Semar kae ibarate pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Kakang Semar kuwi jawatane Jawantah. Yo. Sak dawuh perintahe lamun siadi mbangun miturut mesti bakal ana pepadhang tumraping negara Ngamarta. Yen pancen kaya mengkono aku ngestake dawuh. Kresna kakangku. Ayo, pun Kakang ya bakal suwan ngersani Kakang Badranaya. Wah, ayo tak dherekake Kresna kakangku. Kakang Prabu kendel wonten garing Ngamarta. Yo, Kresna. Yen to Kakang Nayantaka nandhang ruga, Kakang Pandhawa wis kepareng suwanan ing Karang Kadempel. Ya mung kurang jangkep suwaning Pandhawa krana mindrane bendaramu Wragil ya kuwi Sedewa sartane murcaning pustaka Jamus Kelima Sada. Kakang Nayantaka, Kakang Semar. Aja kaya mengkono Kakang tumuli wungu saka nggonmu nandhang ruga. Kakang Semar Nata Ndarawati wis sowan nderekake kelawan kadang-kadang para Pandhawa. Wah, Dipol. Aja kaya bocah cilik. Pandhawa ora bakal bisa tumangkar yen to tanpa Kakang Semar. Mula kowe waluya, kowe warasa Semar. Kakang Semar Arjuna ora bakal bisa urip yen to Kakang Semar ora tumuli waras. Sarto ora tumuli waluya nirmala temah jati jati temah mulya Kakang. Pak. Ndara-ndara wis sowan, Pak. Wis rawuh nang Karang Kadempel. Tangi, Pak. Maras. Mati, Mar. Loh.
Widian ora. Anu, mari wong hurupe kleru to. Kibote iki sok malik dhewe. Wong ngomong kok nganggo kibot ora. Pajetane iki lho, pajetan-pajetan ora. Ponokawan Petruk padha menengo sawetara. Ponokawan padha sawetara menengo. Kakang. Pandhawa Gotang. Wragil Pandhawa Bumira tawu sedewa bendaramu ora ana. Ya senajan kabeh mau lupute bendaramu Jodipati, nanging kabeh lakon kuwi adile ming dilakoni. Sartaning pustaka Jamus Lima Sada uga murca saka negara Ngamarta. Yen Kakang tansah nandang roga kaya mengkono kepiye? Nggone pusaka bakal kondur marang Praja Ngamarta Kakang Nayantaka. Smareka Den Prayetna. Samuriris eka balik ong titiyoni gondoyoni Trisunya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing nadyan raga wis datan nglawat parandene tasih kapireng pangandikaning para pepundhen Pandhawa grayah-grayah iku ora semar sigra wungu saking nendra katingal bombong penggaling sangya para Pandhawa Wahnata ing Dorowati semare koten prayetna smuriris Tapati kula. Bareng sinuwun Kresna paring dawuh nek pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada murca. Ndara kula Pandhawa Gotang. Wragil Pandhawa murca, ah Den. Mongko lek kula lara niku janjane kula gagas kalian gegayuhan kula. Yen kula kepengin bangun kayangan. Boten kok perkara papan sing magrung-magrung dumadi saking jamrut Hirgeni Mutiara Mas menika mboten. Nanging kula pengin bangun kawula sak negara Ngamarta imbane urip enten kayangan nanging kok jebul malah kaya ngoten lakon sing sinandhang dening pepundhen kula para Pandhawa. Pancen kaya mengkono Kakang. Mula Pandhawa ngaturake sepira gedhening keluputaning punta sak kadang. Aku nyuwun pangapura benjang malih. Nalendra Siniwaka menika sampun ngantos namung nggunakaken permana lair ning permana jati batos kedadipun gunakaken. Mergi sak menika kathah telik Mangindra Jala ingkang badhe damel risaking para Pandhawa. Wong sing tresna para Pandhawa menika akeh, ning ya akeh luwih akeh wong sing ora seneng. Kakang Semar pancen kepara nyoto, mula kudu sing prayitna ngati-ati. Wah, Bapak Waras. Wah, Bapak Waras. Waras, Gong. Wah, jan. Loh. Kok kaya gelo to Bapak Waras iki? Aku ora seneng ya Semar Waras. Karepku lara terus ngono men. Petruk aja rungokke omongane Bagong. Mula Kang Sangka kuwi aku mung nyadong timbalane Kyai Semar Badranaya. Ah, niki perkara niki nek ora digoleki ora bakal rampung. Monggo miturut paningal kula sing beto pustaka Jamus Lima Sada menika Nalendra Ndarawati miturut ngendikaning Kakang Prabu pancen kepara nyata mengkono. Lah niki dadi tanggung jawab sampeyan nanging dudu aku ingkang mboyong nggih ning wujude sampeyan sampeyan kudu tanggung jawab sing jalari iki kesae Ndara Sedewa sinten tindake Ndara Sedewa aku Ndara Werkudara ya sampeyan kudu wani nanggung perkarane. Sampeyan sing nundung Kang Rayi sampeyan ya kudu goleki. Nek pusaka-pustaka Jamus Lima Sada ora dugi teng Arang Kadempel, Ndara Sedewa ora kundur teng negara Ngamarta Pandhawa Gotang. Lah terus gunane napa kula momong Pandhawa?
Lek kula ajeng bangun kaya nganteng negara Ngamarta kula batalke kula mboten ajeng cedhak-cedhak kali para Pandhawa. Ndara Werkudara mbuh pripun carane sampeyan kudu ketemu karo rayi sampeyan Ndara Sedewa. Tok. Kuwi jenenge nek cara iki sesek ya ngono kuwi, Gong. Ya saiki ditra digawe apa jenenge garapan duruk jleng ngono kuwi ya ana. Ning nek gandeng mak tung. Engko nek sesek banget. Wis lambat-lambat ngono. Semar wis swara sik, Tru. Ha iya. Tur ndara-ndara Pandhawa nek karo Semar ya do wedi ya. Wedi kabeh. Ndara Sedewa kudu bali. Pustaka jaman kula kudu bali. Hei. Ndara Werkudara terus pucet. Jranta Ndara Janaka mlayu, Ndara Kresna mlayu. Sing wani omong Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa ora tau lari-lari kok. Mula wae kendho. Maksude iki ora tau mlayu. Terus akekmu iki lara lho. Wak tempiling tenan kowe. Anggere muni kalah rembugan kok ngethak. Dintosi teng ngriki, Den. Pun mang pitados, mangke bakale padhang lalakone. Kakang Semar Budrana iya, Kakang. Semare koden prayatna smoreres. Sanging risang mawe kandrum sabaran katulu wukir moyak mahayik saking jas baliwur. Wah, iki lelakon ngebiye Werkudara sing prayitna ngati-ati ora sampun kakang genahake kelawan sira Yayi Dimas Yudipati nanging menakno permono jati yo kaya dawing kakang Semar Kresna kakangku ngestokke dawuh. Ana menungsa ing Mimbanata Ndarawati, aja ngawu gawar ngawur. Kowe ing Mimbanata Ndarawati. Ngerti ya? Yen to aku wis ngerti sapa to sejatine kowe, mula ora usah dadak kowe selak. Ayo, dina iki ora mbok balekake pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada.
aja klakon dosaku ing bakal ngruwat kanan kananmu. Lho. Kowe sing mestine kudu tak ruwat, kowe kudu tekaning pati, kowe sing kudu sirna. Wah. Obak-obak katon terpan negara Ngamarta. Aku kadang ngutu Andarawati. Wah, ora sandha ta kakian gunung tanpa gunung. Wah. Kancing langit kelap-kelap baton lirikin sanging risang mawe gandrung jagat paisaning ubotoro wayah toro jagat orku doro sing rowo birowo wae oraku ageng nandingin noto Andarawati ingkang bari marang panguasaning noto Kresna. Ya apa ndok kira aku kalah karo kowe ora ana ingkang kudu mapakake kridamku jawabmu noto Andarawati ayo kowe apa aku sing tekaning mati Kresna. Pandhawa kawula menika bakal gumregah tresna dhateng Sangya para Pandhawa. Menawi kawula tresna aran pepundhenipun mujudaken manunggaling kawula lan Gusti ingkang sakmangke badhe ambabar katentreman, badhe ambabar panunggal ingkang boten saged dipun pisaken dumugi jaman menapa kemawon. Satemah negari Ngamarta mujudaken praja ingkang gesangipun para kawula. Embane sami gesang wonten ing kayiwangan kebak kanikmatan mboten wonten raos secungkran manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa kalan karyane pun Ndara.